Budi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Nah, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak. Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, anggere mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nananano, ya Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Hah? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Sing Mingkar-minggur. los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring karenan marati siwi Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak pratap iso teng crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nganti kecepet disunati ning kono engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Elok nganti kaya ngono. Ayo. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Heeh. Terus ya. Sinopo